Gusti Moho Becik. Panglimbang 5 menit. Kapetik saka Injil Matius bab 13 ayat 47 tekan ayat 53. Para sutresna PLM Kinasih, aku yakin menawa kita kabeh padha sarujuk mring pratelan Gusti Allah mono Moho Becik. Perkarane ya iku, apa awake dhewe kober ngrasakake kanthi temenanan kabecikan dalem mau sarta banjur muji syukur mring panjenengane kanthi sawuting ati lan budi. Maneka prakara reribet lan reruwet asring dadekake awake dhewe lali marang sakeh kabecikan dalem. Nek wis lali kabecikan dalem, ya lali ngunjukake atur panuwun. Menawa kober ngunjukake atur panuwun, ya amung sadermo formalitas wae tanpa disadari lan dimaknai. Kabecikan dalem Gusti kang tanpa pepindhan iki kaaturake dening pasaman suci ing waosan dina iki. Jroning pasemon bab jolo, Gusti Yesus medharake gegambaran kabecikan dalem Gusti saora-orane ana jroning telung perkara. Sepisan, Gusti Allah ora miji-miji sapa wae kanggo ngenyam kabecikan dalem. Kabeh manungsa kaundang mlebu nyawiji kraton dalem. Iki pranyata ana gegambaran jolo kang ngemot maneka warna jenis iwak, apik lan ala. Kapindho, Gusti maringi wektu lan kalodhangan marang manungsa kanggo berproses nyelarasake diri karo karsa dalem Gusti. Sampurna kaya yang Rama, mangkono dawuh dalem Gusti Yesus. Iki pratela ana gegambaran jolo kang isih tumapak njolo iwak. Tumeka mangsa jolo mau kaangkat dening si juru golek iwak. Katelu, sikap tegas lan tegase Gusti Allah dumadi rikala wektu kang dicawisake pungkas. Ing titi mangsane tembi, manungsa bakal kapilah lan kapilih adhedhasar paugeran kabecikan dalem Gusti. Iki pratila ana wektu rikala para juru golek iwak lungguh mili iwak kang piguna ing pungkasaning jaman. Iwak-iwak ala ora kacemplungake segara meneh, nanging kacemplungake geni mangalat-alat saengga iwak-iwak mau ora bakal nggawa pengaruh ala meneh, alias padha mati. Para sutresna PLM Kinasih, prakara prasaja nanging banget piguna bisa katindakake dina iki. Nyadari kabecikan dalem, ngrasakake kabecikan dalem, muji syukur kanthi kebak ing atur panarima sarta migunakake kaludangan kang ana kanggo nyelarasake diri marang karsa dalem Gusti. Aja nganti margo nglirwakake kaludangan kanggo dadi becik lan andum kabecikan, awake dhewe binuang ing gening remomong kang nggegirisi. Saiki, ayo podo sumene sawetara nyadari nglelimbang sakeh kabecikan dalam Gusti kang wis kita tampa sak suwene iki. Tansaya akeh umur kita, tansaya akeh uga kabecikan dalam kang wis rumentah. Kanthi sawuting ati, budi lan karep, ayo podo munjuk. Kunjung asma dalem yang Rama, soyang putra, tuwin yang Roh Suci. Amin. Allah Maha Luhur, kawula munjuk sembah nuwun awit sedaya kasainan dalem. Allah Maha Luhur, kawula munjuk sembah nuwun awit sedaya kasainan dalem. Allah Maha Luhur, kawula munjuk sembah nuwun awit sedaya kasainan dalem. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama, soyang putra, tuwin yang Roh Suci. Amin.